怕。Mandi kotongon selang petangipun kangga taman kroto kemak pegang lali surak manengkar gumur surak manengkar gumur wah Paman Arya Prabu Mongso Dewa kang wis prapta ning Praja Mandura. Iya, aman. Pancen iki wis dadi sarembuk ing antarané Kangsa lan Prabu Basudewa. Lamun ta dina titiwansi. Dina iki bakal diwiti adon-adon jagung menungso. Prabu Basudewa uga wis nayuk ya ini marang wong kang dari kerentek iki Kangsa Dewa mulo kepiye Paman Arya Prabu di kago saking Mandura mengko dhisik nggir anakku Kangsa Dewa mumpung durung kawiwitan adon-adon jago menungso apa ratok limbang meneh apa ratok pitung meneh iya kok sejatinya adon-adon kuwi dadi larangan negara lan uga larangan ing agama jumbuh kelawan dawuh saka Kakang Prabu Basudewa iya kok sejatinya adon-adon aja to adon-adon menungso adu jago wae ora dikeparengake digelar ana ing Mandura ning sae kosek kowe iki mung kari neruske Bon kuwi sarembuk lan Prabu Basudewa rasa nerweteh kaya bethek sewu, megang kaya dalang nuturi. Areng Kangsa Dewa. Aku wis ngerti lamun ta wektu dina iki. Adon-adon kuwi pancen dadi laraning Praja Mandura. Ning gandeng kabeh iki mau sarembuk lan Prabu Basudewa. Adon-adon iki mung kanggo nyeneng lan uga kanggo jaring pawongan-pawongan yang duweni daya linuwih. Ing amar bisa pinilih dadi senopati utawa prajurit Praja Mandura. Ngerti ya? Prajurit Mandura saiki wis tuwek-tuwek kabeh. Bebasan mung kari jengkang kene ing luwangan, yen nganti ana payo-payo. Ana wong liyan negara sing bakal bedah Praja Mandura. Apa ora bakal kirangan, mula pawon. Bebasan mung kari jengkang kene ing luwangan, yen nganti ana payo-payo. Ana wong liyan negara sing bakal bedah Praja Mandura. Apa ora bakal kirangan, mula pawon. Ujube adon-adon iku mung kanggo nyeneng lan uga kanggo jaring. Para satriya lan nom-noman Praja Mandura kuwi. Endi? Sing sekirane duweni kekuatan wajib dili sudha minangka dadi prajurit. Iya. Yen pancen mengkono kang dadi kekarepanmu. Nggih, Kangsa. Pun paman-amu bakal nyeneng sih dadi karepmu. Iya. Dasare iki jago saka Mandura uga wis samlate ing dadi sawega ing dhewe. Ora kake lho, sangen iki. Sing ana mbur iku iki jago saka Mandura. Edyan. Aman Surati Mandura. Wonten dawuh, Nger. Masalah niku, Mas. Niku jago Mandura. Ah, gedhe gombong ketoke gedhe ning awake kendhung. Gedhe ora mergo singset awakane kokean mangan. Wah, ya. Yen pancen mung kaslak ora sok ora rasane atiku. Mara diagayo. Didelok luwih dhisik. Yen kira-kira pawongan sing gedhe dhuwur
bisa menang unggul jurit lawan Paman Surati Montor kantos minangka dadi prajurit Raja Mandura. Iya. Iya mancen mengrayu. Ingkang ora duweni wigati kudu mudhun saking blabar waja pentengkawat. Mangsa bure Bratasena ana apa? Para diage ketokno kadigdayanmu. Amrih karep ben ora disepelekke dening wong Sengkapura. Ya suminggira. Ora cobane. Ayo ditelok jagone sapa iki? Ayo mumpung durung ilang nyawamu aku kowe sapa Bratasena bali takon ati Sengkapura Surati Montra iki ayo apa wis kira-kira samapta lahir batin mungsuh karo aku ati uripku ora bakal tak iman lamun kabeh mau kanggo jejeg adil lan bener ora cobanan aja kok pian rembug ora salah lakon glito sira ah oh. Wah krepet lah ah sing paman. Iki mau rak mung kanggo nodi to. Adu jago rak durung diwiwiti. Lho. Yen pancen arep miwiti adu jago aku ora sudi. Yen tanpa ana kanggo ana gregete. Karepmu piye? Wektu dene kaya yo awitan ngedu jago menungso monggo marengos mengirin man sampai sama menungsi oke aku udah sampean kalau perintah maju nonton maut oke karben tuh gergete jago jago sih waduh didu nganggo totolan oh iya totolannya apa aku bakal notohake 200.000 dinar. 200.000 dinar ya. Kyai Grasena. Gusti.
nggawa apa ora. Wah. Sinten celana setunggale. Kula pendhetaken rumiyin. Iki ana abotan 200.000 dinar. Nggih. Dipun tikeli mboten dados menapa. Waneni wae. Wani, wani. Padahal tak tipis wae. Es. Wani, yo tak waneni. Wani to? Nggih, wani. Wani mengkari nggawa nek ngene. Pun, bakune pinten-pinten iki nyuwun kula mawon. Ayo, kaya ngapa jago saka ing sengkopo. Ayo. Ora diagi kene. Ketokno kadigayan ta. Kawitan 200.000 dinar. Ayo didelok jagone sapa iki. Ben ora pesen sik kok. Kudune rak seminggu sadurunge iki ra wis pesen. Oh, dadi nek mriki iku itu ngarep dhewe. Dah wis telat iki. Arep mangkate dadak udur jajan ning ndi malah. Tekangene wis ora itu apa-apa. Petro nun. Pancen kepengin banget nggonku nyawang. Adu jago praja Mandura. Nggih. Mangin kowe ngerti apa sing tak karepake to. Napa to? Mara diagi mengko yen ana rame-rame milang-miling. Bocah wingi sing tak kandhake. Oh. Iki kang diling-iling. Sing ndi? Sing potong lanang ae. Ora. Ora butuh saiki dawa. Dutai lho, ibu. Tak kira aku. Tak kira sehat dipek anak rama semar. Ibu. Ibu. Oh, saya kira rambutnya doang. Berintek. Oh, kaya lurus ya. Oh, iya, iya, iya. Yang berintek cendek ya. Apa nih? Pak kulitan ireng. Berintek ya tau, ireng manis. Ngono. Heeh, iki kok anu ya, iki yo ndelok iku mung dienggo api-api wae. Nek sejatine ndoro iki wis ngerti dhewe ta wae karo aku nyetuti wis wae. Wis maksud aku wis paham aku. Ayo yo mlate ayo ndelok wae. Iki ngomong karo ndelok ya. Iya, wis. Nek setuk senengmu yo aja lali senengane ndoro. Ora. Tak goleki sing mlebu-mlebu. Ora. Oh, ya kedem-kedempan ya. Ya, aku nek petuk wis kaya welinge mau. Ya, oke. Ah!
kuasa tertinggal orang-orang saya. Saya nyedakil kan. Iya enggak. Saya nyedakil. Wah kalau kalau orang jago. Kok sengkopuro. Toko kok nampil orang. Sama. Wah jangan. Kakak aku tertinggal nantang. Kakak. Aku aja tak tinggal orang kakak. Wah udah. Wah.
kanggo lere. Ora mung sak penake dhewe. Kanggo leren kuwi. Yen mungsuh kira-kira wis tangane wis ndapleng kuwi kudune dadi pisah. Ora mlepating pentel matane. Ya, lanuk pangapura, pangapura, pangapura. Iki tanggep jago mandura kalah. Mergo dheweke ngerti mungsuh wis ora duwe daya, mung diteter wae. Kuwi ngalahi pernatan. Oh, dadi 200.000 dinar dadi duweku. Oh, iya iya. Greng. Monggo. Walah dalah. Rumangsane apa ya? Sarben tuwuh greget. Aku njaluk totolane diundhakke. Apa ngarepmu? Aku njaluk totolane bur manuk. Bur manuk. Yo. Karepe piye? Totolan bur manuk kuwi totolan entek-entekan. Yen jago Sengkapura sing menang, Prabu Basudewa sakulawargane mbrungkat kimpul kudu minggat saka Mandura. Ning yen sing menang kuwi jago Mandura, Kadipaten Sengkapura tak pasrahke Prabu Basudewa. Kagya trisang kabeh orang renanggul inembet-embet dosa ngernaning bawono saya cetha saya ngiglo tanpa tedeng aling-aling ing kene aku wis bisa nggagapi sing dadi kekarepan weh bangsa dewa toto gelar kowe nganakake kadon-adon jago menungso sing jare mung kanggo jaring pawongan kang duweni dolen luwih ning nyatane tinemune iki candhane kowe mung arep jongkeng palengganing Kakang Prabu Basudewa. Heh, sik. Ora sah kowe rebuk. Ora sah kowe rebuk. Ayo. Sakarmu oleh marep nyandaki. Bakune wae gelem apa ora? Yen gelem pancen tak akoni lanang tenan Mandura. Dewa dene ora gelem tegese wong pinjungan. Wong Mandura gudange banci. Ora beda kaya wadon sing kembenan minting-minting. Ya. Yen pancen kuwi sing dadi kaharmanmu. Arya Prabu minangka wakile Kakang Prabu Basudewa tak saguhi. Tak saguhi bar manuk saguh. Wadya Sengkapura sing tenang wae, sing tenang. Ora usah kemrungsung rasamu iki Wadya Sengkapura. Iki genah menang aku iki. Wis jajan, sesuk jajan iki. Apa? Jajan ame ngomong tok. Ayo. Aku ni sapa? Ingkang bisa ngasorake jago Sengkapura kalah tak pasrahke negaraku. Mandura kalah Prabu Basudewa minggat. Ayo didelok wae. Oh.
Dene podo anake adoratun kowe wong Mandura. Sapa wae wong Mandura dadi kelilingku barat. Oh. Iya. Kali ini
adine wedok malah gulung kuping. Arep belani ora iso niku pripun, Den? Nika pripun, Gus? Semene saot tak tibani jemparing saka kadulan. Dan lulungi mah rangkul. Kok mak edel mawon. Entu rungono kakang kok krasana. Ah! Hei! Kusyar. Udah pernah main di sini belum? Situs dengan perkalian paling panas bulan ini. Winner anane aku nganake adon-adon iki ora ana liyomu kejaba. Golek iki anak mandura sing aku litane bule. Kanir semani. Ing kene wis tak ruket ora bisa obah. Mung kare ngenteni antakmu wong loro iki. Dengan gangkan sing langit tolak-tolak kapun. Lirikin sanging sang mawet gandrung. Wong kok yo nang kono. Wis rinuket kekalih ora diantok rasane wah Raden Narayana. Ing pamrih harsa den duku mbok dene Sang Kangsa Dewa Mulat ri Sang Permadi. Saking katebian wis mentang langkap sinandangan Warastra dibyogya cemepret lumepas. Ngenal dhateng astani ora Prabu Kangsa Dewa. Dereng antos kasembadan yen medhair saking kalih. Ketiban jemari Sang Permadi segera uwal saking dandan ri Sang Narayana wah Kakrasana mulat kekalihira Raden Kakrasana mesti Kyai Nenggala Raden Narayana mesti Kyai Cakra Baswara minangka hambir satrumur kepedah kapisanan Prabu Kangsa Dewa. Waduh, sinuwun. Paduka gugur ing rananggana. Badhe kula rukti. Tak titeni kandhari sedane sinuwun Prabu Kangsa Dewa. Manungsa golekan ireng cemani. Kaliya wektu arah angkah patine. Narayana. Piye Kakang Kakrasana? Syukur bagi dene sira sekloron kakangku wis bisa uwal. Ora ireng iya. Iki mau kok sajake kaya Gusti. Utusan marang sawening titah. Satemawake dhewe bisa uwal saka cengkermaning Kangsa Dewa. Kakang Kakrasana iya.
Iya aku ngerti ana pawongan bagus. Wis to. Wong kene lagi rembugan ngrembug wong bagus, oh bagus mengko wae. Kok kaya kurang dina, kaya kurang nggon. Wis, bakune ayo ndang bali nyang Widoro kandhang wae. Ora urup prajurit Sengkapura malah goleki awake dhewe. He, lereng tak gendong wae lereng. Bucai neng lho temen neng sampe lho ora ono aku ora wis meling to diawat-awati lho empun niku alah kula ki nyawang ora kedep kok alah turu ya nyawang ora kedep iya ora kedep wong merem kok matane mbok sumpah to alah sumpah apa aku iki anggere nek gayor gong leren ngene terus ndasmu tok sendekke ya. Apa wong pedingane omong merem ke matane lho. Kaya kaya aku. Aku kuwi ning gawene ora ketemu sak jaranan aku ya ngendang. Lah kowe kuwi mangane diokehi meleke ora betah. Nek apa-apa keri. Halah. Pedingamu nek kuwi. Bukan kuwi larine mboten ngenteni lho. Golek ora ten pundi kok. Ora njaluk. Jenenge sapa nggone ngendi? Ayo wong kahanan kaya ngoten kok njaluk nomor WA ora eneng to. Ya wis. Ora cocok ngejak kowe wong loro. Mung akeh ragat.